seni ing alam dunya kang agung. Ingsun anyekseni sadat panetepan Ratagomo kang manggon ana ro ilafi kang jumeneng sak telenging ati kang dadi pantring urip kang dadi lajeng Allah jangan kita Nur Muhammad kalebu iman kang sampurna slamet dunya slamet akhirat murah dunya murah akhirat ginelar Kandagung harimau Tenggara singa ulang rahayu rahayu rahayu
sampun Joko anu ya adalah yo ya oh ya no oh ya ya oh ya oh kok ame melala kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu ibu rasane rada sakit susu perawat rasane enak tenan nasi kok harimau tenggara oh ya pilihanmu ya ayo ya apa sing kok golek ya rene ya cek lo apa kuwi kok golek iku ya apa kono teken lho kowe golek malah kesetrum lambah lurahe lho ning kene turun kono kesetrum iku wah iya to digoleki kancane ndadalah ndadalah wah yo kono ndadalah
Ora sedo. Kowe engko le digoleki mboke. Sasirmu. Mboke ya kenek. Mboke jenenge Lastri kuwi. Sapa kuwi? Ayo ker kowe. Tok kabisanmu. Was, yo, kowe lah dalah. Yo, kowe ya. Oh, kowe. Was. Oh ya. Oh ya. Oh, kowe lah dalah. Bela dalah serompok. Yo. Kasih operasi juru kunci benda sawo Ponorogo. Kosulat bela dalah. Wolong bintang tamu saking Ponorogo benda sawo kowe ladalah alon-alon geryon Was?
Kuwi sapa kuwi? Iki lho Mike. Yas, iki lho Mike. Iki lho, tak cekel iki lho. Terus mencolot. Awake dhewe, Gus. Kowe dinteni karo mbake cantik. Aku dinteni mantan pacarku setahun kuwi. Sapa sing ngomong oleh kene iki? Tukinem Yas. kowe pacarmu ndi mau? An dhewe pernah Yas Nyapa? setahun pisan rene. Heeh. Kuwi biyen dadi bintang sinetron. Oh sing biyen lek rene ning awan ki klambine putih. Iya. Saiki ijo kaya terong. Enggak salah. Wah, biasa. Jan Yas. Nyapa, Gus? Luar biasa Yas. Luar biasane piye? Oh iya ya Allah Yas. Aku rene iki mang Yas. Nyapa? Alah kepoyoh-poyoh. Warga masyarakatnya piye? Aku marene kepoyoh-poyoh. Mergo nyapa? Dalane es krim. Es krim. Dalane ning kene iki membuktikan wong kene iki Yo, es krim. es krim. Bos. Hah? Apa? Lah awake dhewe masih yo dalane es krim lek penontonnya kaya ngene iki ya tepuk tangan. Ora umum. Wong delok rapi, tertata dan wanitanya cantik-cantik dan ibu-ibunya cantik-cantik dan bapaknya solehah memakai peci. Ora umum. Sik to Yas. Apa nih? Bapak solekah ya apa enek? Sing solekah kuwi wedok Lah biasa. iya bapake solehah delok TV. Lah bapak solekah kuwi jenenge banci. Wah ya aja kaya ngono. Dhewe kudu menghormati masyarakat Tunjungan. Muju. Oh ya, munjuk. Loh mau mujuk lho. Munjungan iki termasuk wong tertib kabeh. Diwehi hiburan dhek iki enak hiburan. Diwehi reog ya penontonnya tumplek blek. Sesuk sik wayangan. Munjungan Iki luar biasa. ora mungkin lah ora munjungan ngundang wong kene wong kondang-kondang. Mas Yusika iki jope sedina kuwi ping telu pisan isu tanggapan pindho awan muli bengi Laden. Awake dhewe aku rek rene iki mur pengen menyapa sedulur kene karo pacarku sing paling cantik. Sapa kowe? Jenenge sapa iki? Sapa kowe? Rokoke Surya. Ya, Bu sinten jenenge? Ira Julita. Ira Julita. Sapa? Ira Julita tekan Gus. Jenenge sapa Gus? Hop, seketop. Jenenge sapa Gus? Diam. What is your name? Basa Jawa. Nama saya Urjun.
What's your name? Ira Julita. Kok Ira Julita? Iya, Ira Julita Sari. Sari Mas. Mlebu kandang. Telubuk sapi. Kulo pilih terkesimangan palih panjenengan. Walaupun cinta kita yang mungkin kita lama tidak bertemu. Kamu sangat cantik sekali. Dulu aku menemui ya. Wira Jelita, sampean itu dulu setahun cantik sekali. Kenapa aku ketemu hari ini untukmu ompong? Kuwi ora ompong ya. Kuwi urung tuwa. Orang tua ya. Lek Ponorogo artis awake dhewe kunjungan yo duwe artis Ira Jelita Sari. Sari. Jangan luar biasa Yos, guyon ya guyon. Ya. Tapi iki mang acarane apa Yos? Bersih desa. Bersih desa. Bersih desa ngresiki desane mugi-mugi masyarakat munjungan tansah dinitebihno tolak bengkolo. Sing rawuh teng mriki kula dongane rezekine lancar. Sing rawuh teng mriki kula dongane utange ndang lunas. Sing urung rabi tak dongane ndang rabi. Mugi-mugi sing kene panjang umur selalu. Kowe dongakno. Aku dhewe urung rabi. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula banter dhewe tak dongakne sugih. Ya wis lho. Sing jawab salam kula sing banter dhewe tak dongakne panjang umur. Sing banter dhewe tak dongakne murah rezeki. Mayoritas sok cilik-cilik to iki sing ngomong. Sing ganteng dhewe kula dongakne tambah ganteng. Mbah Lurah kula dongakne tambah bijaksana. Bijaksana. Matur suwun Mbah Lurah. Sampun nimbali kula. Di Mbah Lurah Iki Mbah Lurah. Jajal Paranono. Mbah Lurah di mau. Utuh iki Mbah Lurah. Kleru Mbah Lurah. Saliman sih aku sementing menyapa. Oh, lah niki Mbah Lurah. Di matur suwun Mbah. Panjenengan sehat seger waras Mbah. Aja wale-wale nanggap riyok asli saka Ponorogo Mbah. Biyen panjenengan nanggap kula nyangoni 100 masa iki ora. Oh iya toh. Piye to kabeh iki? Mboten coba. Mboten coba. Kula guyon Mbah. Ning yo itu bensin. Terus kowe kudu Luar saliman. biasa. Bapak Lurah Agus Setiawan ini luar biasa. Nyapa luar biasa. Ora rugi nanggap Priok Ponorogo tapi masyarakatnya luar biasa. Tepuk tangan. Ora luar biasa. Masyarakatnya sing bahagia kok sitok Yos. Apa? Kayak kipas yang dhuwur. Lah kowe iki terah omahe kuwi ya. Wong ya aja kaya ngono. Munjungan ki berbeda dari yang lain, Gus. Lah batu rene iso lek kuwi pasar yang dhuwur. Lah kuwi terah omahe kuwi ya. Omahe dhewe kuwi nak ndelok VIP ngono. Ya tak malah nguwek lah. Aku ya lagi iki Gus. Tanggapan ning kene berbeda, Gus. Piye? Didelok reyokan ya enek. Nanggap macan ya enek. Nanti Lah kae macan loro kae lho, murep kae. Nanggap bapak-bapak iki cantik-cantik, basar ya enek. Mbah Lurah kok ya nekane wedhus. Endi? Kambing kuwi lho, sate kambing kuwi. kuwi kocok kok piye panganan. Lah kok lho iki menyediakan sate kambing lho, Mbah jenengan. Nggih, jenengan becek niki jenengan tulisi sapi ngono. Oh enggak, jangan luar biasa. Si penting menghibur Menghibur kita masyarakat. lanjutkan Munjungan. Nggih. Pokoknya sukses selalu. Mugi-mugi kagem Mbah Lurah Agus Setiawan mugi-mugi diberi umur panjang. Amin amin. Mugi-mugi sehat selalu. Amin. Mugi-mugi berkah selalu. Amin. Iso nyeneng nih masyarakat ini luar biasa. Amin. Pokoknya besok tak dongakne munggah swarga. Iya, aku ra ndongakne kuwi, Gus. Lah nyapa? Kuwi sing ndongakne kowe. Aku mur sitok. Apa? Tahun ngarep nanggap riok neh apa ora. Yo jelas no. Yo. Wah, Yo, kita lanjut atraksi kita. Yo. Oke. Bu Sari Pleng di situ aja. Sik nyo rokoke. Kok au. Kowe rokoke.
Piye memang kaya apa kowe, Mang? Gula. Ternyata Mbak Lurah selain menekakkan saya juga menekakkan setelan saya. Aku setruk. Iki ya sing mahal. Awake dhewe iki lho. Kleru. Alus. Mbak Lurah mbak aku kaya metok lho, Mbak. Kudu sopan lho. Lah kok mang. Lah kok kowe ngene yo ora diwehi. Lah kok mang ngene nyapu. Lah aku kan terah pencok. Kowe yo kudu sopan menghormati sebagai pemimpin warga masyarakat Munjungan ki. Ngene mlaku. Lah kok ngene kaya wong sayaneng. Lah sing warai kowe lho sing contoh mang. Nih, yo. Halo. Ya. Kowe malah mlebu kamar. Aduh, iki. Termasuk kendel lho, Yos. Napa? Lah ngene sejen. Oh, ya ora apa-apa wong omahe dhewe ya. Mbak Lurah, pripun? Gula neh. Wes aku rasa disawer ya, Yos. Lah kowe iki kok kadoen kok ya rada nyedhek ngene to ben diwehi. Oke. Tekakno kene lho, Bos. Kok ngendi? Kene lho. Kok kono teko kono? Yo. Teko kono. Iya. Wis cara ngomong ya, Ora apa-apa. Los. Yo. Atas keto. Ayo, Ger. Tokno kabisanmu. Sinten niku, Pak? Pak sinten niku, Pak? Pak Juweni. Pak Juweni niki. Nggih. Pak Juweni niki. Saliman riyen. Pak Juweni kula dereng.
Tak tunyo kowe kok. Ora, maksudnya iki berjabat tangan kita silaturahmi. Ngene lho. Ngapa to? Gusti Allah kuwi nyiptakne menungso sabar lan ora. Sabar lan Kaya aku iki lho, ikhlas. dadi wong innallaha ma'asabirin. Yang berarti orang itu sabar kuwi kasih Gusti Ya Allah. Allah. Akmalu biniat Dan berniat niate apik mesti diparingi lho. apik nggih amin ya rabbal alamin. Kowe apa? Dewi ngenten cerita. Apa? Mbah Lurah ki sedakoe ora iman ning seniman. Beh, parine payu akeh. Kayu akeh. Pak Ju sapa mau? Junadi niki kancane Mbah. Hah? Ju, Juweni. Pak Juweni kuwi kancane Mbah Lurah. Mbah Lurah kuwi sedekah. Pak Juweni iki kok nyawere ning sitoke utup-utup bakal kelong nikmate. Ora enek. Wong utup-utup kuwi apa? Ya wis sementinge aja memandang uang, Gus. Jan luar biasa. Ya. Heeh. Sementing wong kene iki ayem tentrem seneng kuwi dhewe termasuk memberi berkah kene. Heeh. Ojo mulang dulu sampai jam 1 malam, nanti masih ada atraksi dadak merak. Dhewe ya kesupen ya. Nyapa? Nggih nyuwun sewu. Wes. Yang kula hormati Bapak dan Ramil kalian Bapak Kapolsek, Kapolsek nggih, sampun rawuh pun rawuh matur sembah nuwun pun ngamanaken ketertiban mriki. nggih. Amin ya rabbal Amin ya alamin. rabbal alamin. Hansip merokok. Heh. Oh nggih, kalian Bapak Hansip Nggih. Matur suwun. nggih. Bapak Kepala Desa kula aturi teng Ponorogo, Pak. Nyapa? Anu unduh sawu. Yo balurah kok nunggu sawu. Yo, aku genti. Wah, ayo. Kendalnya Jawa Timur orang Lombok mas oh ya oh enak dong. Yos, kamu dinanti pacarmu. Itu dia bilang ngawi-ngawi 20.000. Kira. Ya lah. My darling ngono ya, smart darling ngono. Was no oh ya Solo oh ya no was no oh ya Iya. Nah, iki ngono Angelina karo Sahrul kan gitu lah. Iya dah. Nah, ini pasangan serasi nih lah, ya dah. Sing wedok ayune kaya widodari, sing lanang kaya blekok moncrot. Oh, ya dah lah keluarga penceng lah. Yes. Ya ampun Jessica. Yes. wes gonen mulai
Ya sing romantis to, Yos. Digandeng digoreni neh. Wis kok udah digoreni. Iya, Mbah, digandeng. Angelia, ya. Kucete katone sana sana. Ya rahota ini wana sana. Amya seka mere jahe ya. Hah? Nyanyi? Saged menyanyi? Mboten. Anu dansa Kentus. dalam Wara ana Cindilaras jajale. Oh iya. Cindilaras kedung batang. Owe, ya ayo. Cobi. Cindilaras kedung batang. Pancen wis teteh ngono lho, Dos. Jan. Iki tigonya Ponorogo kok nyanyi meni iki. Cocok. Iya toh? Cocok. Nggih. Matur thank you. Dalam nggih. Ikhlas iki. Ikhlas. Wah, ambuh awe. Yes. Ora apa-apa, baik kelas nggih. Didongakne Yos. Ditungane Mbah Sari. Ojo Mbah Sari to. Lah mau Injelita Sari Ya Puspa. anu Mbak ngono. Matur suwun sanget. Aku yo ora ero Injelita Sari Puspa. Matur suwun sangat. Mugi-mugi panjenengan kantah ikhlase, panjenengan mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Tak enteni tahun ngarep ning kene jenengan kudu lipenan. Heeh. Tahun ngarep ngangge baju pink. Pink ini apa? Oh iya. Bojone nesu ngono. Ya. Nggih. Yes. Pokoke rezekine panjang umur nggih. Yo. Ande dicepaki samene ya. Oh ya sampeyan mbane. Wong kene ben ngeruh edrek jatil Ponorogo asli. Yo. Timik-timik yo. Demi-demi. Bocah cilik kene sing iso jungkir walik maju. Joget, jungkir walik maju. Ora iso jungkir walik joget tok. Bakal duwe hadiah ayo. Yo. Sapa iki sing cilik iki ora apa-apa. Apa iki sampean ya? Sampean gak apa. Lah iki. Kanongan koken madang ya. Namanya siapa, Dik? Namanya siapa? Namanya siapa? Kuwi suare nyapok kuwi. Ini Kelas berapa, Dik? 3. Siapa nama bapakmu, Dik? Papa. Betul, nama bapaknya Papa. Nama bapaknya Papa, Papa, ibunya ibunya Gedang. Ya Papa Gedang. Kamu sekolah di mana? Di situ ya. Di situ. Oh, di situ ya? Pinter ya, Dik. Di situ ya. Joget nyanyi apa anggrem? Anggrem mau pitik mau Joget. Joget ya? Joget. Ya. Siapa nama Mbah Lurah Munjungan? Nggak tahu. Tahu. 1 tambah 1 2. 2 tambah 2 4. piro bobote Gunung Munjungan? Sik tak wae. Contoh. Ya contoh. Mbah Lurah 20.000 ae. Wis ra gelem kelangan ae iki. Ayo, diikutin. Anu. Ayo, boleh. Ayo.
joget ya. Ayolah. Wah, Kiai Talkeh. Terus, yo. Ayo. Hei ho, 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 hei ho. Lah kaya ulo anyang-anyangan. Aku kok ora eman karpete to. Aku eman manuk omprite nek tergores. Kowe ki yo ngawur lho, aja marai sing ngene lho digasur gas. Mbah, ganongan men 50 dina. Ya ora apa-apa, murep lho Gus. Kowe yo praktekne lho Gus. Kowe praktekne kowe contoh. Ngene lho ya. Terokno buri. Nah, diterokno Mas Jessica. Nah, Ki murep to? heeh, ketenan. Kok ngarep sih? Murep. Sik, kowe aja polah. Kowe meneng kowe sih Tak wae contohe ngetno sik. Ah. Murep ya. Murep. Tangan Ya, tangane ngono, kluwer. Nah, genten kowe. Nah, murep tangane daplan. Nah. Anu letak kaya model lho kaya. Nah. Ayo, cedhit alah. Kowe ini lho. Nah. ndang kumpet. Anu, kluget le. Ini lho kluget kaya kluget ya Allah. Ya Allah, warayes. Nah, uget. Nah. Cepet. Ndang murep. Alah. Alon ya, warai alon ya, suara. Ki manoke Alah kuwi kok tato tenan kok. Iya. Iya. Ayo sapa sing maju pengen maju. Tato tenan. Sing kon maju jungkur balik. Yo iki. Nah. Ayo dorong. Nah, kowe bolomu kuwi. Oh. Nah. Bola. Oke. Ayo tatone. Ceto. Oh, nggon aku galak lho, Yos. Yos. Ya. Nggon aku galak. Napa? Tatone koyo ngene lho. Apa? 2015. Pas sarung tinju 6666. Wah, lah Ya. iki lho. Iki gambar apa lho? Ya. Iki gambar apa lho kaya pentol iki lho. Ya wes, ya. Gambar apa iki? Pelut. Ya. Ya. Sik, tak warai. Ya. Muridmu warono, muridku tak warai. Nah, Gus. Kayak walak deyi. Wis biasa tontak todi tanto tontak todi tontak tontak todi tadlo tong malah keciribel lah. Oh, Kowe iki galak lho, Le, tatonan lho jogetmu ya Allah. Sik galak lho. lah aku iki mau Tatone bek lho, Yos. lah aku iki Joget tak kaya ceribel. menjaga Gus. Lah iki mau tak wae atraksi wis korban manuk. Lah aku menjaga manuk empret dadi tak todi tontak. Ojo. Ya. Kowe, kae iki genten muridku. Orang ya. Bang. Ya wes karepmu. Karepmu penak wi le, penak wi. Ya penak wi pol, penak. Sret, ya penak. Penak le. Tenan. Disangone pakmu dhewe ngono. Sikil munyer-munyer. Oke, ya penak le, penak. Sikil munyer-munyer. Ora iso. Kuwi kok kejungkel nambahne torok malah kowe. Wes.
Ya enggak. Ya, sekarang boy. Kamu ya. Terus. Ya, terus. Ya. Jangan noleh gane utatunan. Piro kuwi? Separuh ya. Le. Tamang ya. Potonganmu kayak melinjo kowe ora sinyal duit rono paramu. Asem iki. Iki tuh. Oh, lagi koyok. Jajah yo namu. Oh iya, terus satu kae. Hos. Yo, alah, iya yo. Jupir balik. Ngoset lo. Alah. Hop. Anu, Le, lato-latomu aman. Samarku nek bocor halus.